Ya mah nang kene ya orang kono. Wes ndae. Sudah sih. Pak nang beri. Adalah cara pembagian takjil untuk pesantren TPI Faro Hidayatul Mutaaddin pada sore hari ini melakukan pembagian takjil. Apa? Di? Eh? Wes? Di sini Tawa Rizky, Rizky. Eh? Rizky. Rizky neng kene wae. Aku ya Rizky lah ya Rizky. Terima kasih, terima kasih. Ya orang ngedumnya ya. Woi Ciko, Ciko, Ciko. Awas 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 eh eh mikir mikir mikir. Apa ya bu? Bablas ayo. Wah,
go. Go, go. Ah, se me mandaré. Oh, hola. Hello, guys. Hello, guys. Yo, no puedo super, super. Seta. Ini Rizky yo. Oleh takjil gratis, alhamdulillah. Alhamdulillah, guys. Takjil. Ya, nanti guys. Cira sing wae iki. Eh, hutan lho iki. Cira. Abis kok. Kok kamu kok ora leh minum lho iki? Lah wis ki lho sing ombe. Podho apa sing donat mau oleh minum. Dari mana, Beb? Dari mencari takjil. Sudah dapat. Sudah satu. Nah, iki to. Tutupin aja. Ngabuburit iki. Kita nih bis liwat, guys. Tujuane endi, Pak? Jalan. Oh, sik. Nani bis liwat ngendi? Yo, repot iki. Artai piye toh?